Kok? Duh. Pak Min, ngerti Pak Min? Alah, ki mang lho. Aku golek kaos, lah wong piye klambiku lho nggih. Jebol iki. Terus aku iki meng tuku kaos iki. Sik. Golek apa tuku lek golek iku melok, lek tuku aku ora duit. Tuku cuk. Enak lho golek iki. Beh, Iki lho, kaos iki mau murah kok iki. piro Pak Min? Klambimu kan gula iki anu kaosmu iki. Wis ora sing ngenyek kaos yo yo, piro lho? 1.000 leh papat to kok. Ndak koyo saringan tahu. Yo ora deloken dhewe nyo, ceken nyo, deloken dhewe nyo, lho. Apik-apik kok, 1.000 leh papat kok, Don. Bah, ngene lho, kok ora kakean gambar ngene iki mau ngene. Itu Pak Min. Iya, iki kun tak ganti iki. SL delek lek SL aku gelem. Yo engko kan iso tuku dhewe, tak order ning engko. Ya tuku ana Pak Min, aku kan dhewe nek duit. Alah. Aja lali tukune ning Kavastur 89. Ya ning TikTok cek ranjang kuninge Kavastur 89 wis. Lek kowe sedeng siji gene, nek ra sedeng ra usah kok gawe. Iya aja lho, dadi iki mas sampean tukune ning TikTok. Aku ngorder. Tukune Kavastur 89. Iya, langsung cek ranjang kuninge ngesor. Oh, malah jare Pak Min delok. Iya, Jare delok. Hmm. Oh, ya wis lho aja lali yo. Nek pengin tuku kaos ning TikTok tukune Kavastur 89 104. Nah. Iya, matur suwun lho Pak Min yo. Loh, malah digawa piye to kok, nggih?